Wedok. Masuk to aku untuk sak dalan. Sak dalan di. Nang di? Ada dalan yo. Nang di? Dalan. Sing idul iki kabupaten. Gawa ora? Apa? Durepke. Tak gawa sepe wae. Ngopo? Benar anak ibu ini. Benar aku gak rakas ya. Sama sama. Rai, kok main arah matau delete? Mungkin apa ngedoknya tok? Terus aneh sih. Bali sih. Bali sih. Rumah. Kok soal di? Kok garasi? Bali apa? Ya wis Bali rampung iki. Sesuk. Ora. Areng apa? Ayo. Apa langsung garap apa? Sesuk. Kosong. Kanate nang dhuwur. Mung gawe petukono kabeh. Kabeh. Maka sing isi pisan jeblok ae. Remuk. Apa kowe? Apa?
nggawa roller. Jangan ngantek ambyar kok. Lho kae nek metu kono sik nganggo sik Nissan sik sijine. Kenal ini bakul kejeng kok.